Wis kinodrat menungso kuwi yen mlarat sambat, yen sugih dhuwit medhit. Tetulake ya mung salat manembah mring pangeran tanpa kendhat. Sing bakal kalih saka pakartiyala kuwi alladzina hum ala sholatihim daimun. Wong-wong sing setya tuhu panembahe. Ateges sujud ragane uga sujud ciptane uga sujud jiwane uga sujud rasane. Ora mung suci kulite nanging uga suci pikirane, suci jiwane, suci rasane. Teguh ora ninggal 5 wektu, panggah emoh nuruti nepsu, tansah awas, tansah eling lan suthik ketempelan rasa was-was mangu-mangu. Dilakoni saben wanci, dilakoni nganti mati.